Panjenenganipun Bapak Susyanto, Ibu Sri Hartini, sak keluarga tepuk tangan dulu dong kangge bakul ponggol. Mudah-mudahan panjenenganipun Bapak Susyanto, Ibu Sri Hartini, sak keluarga diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah sakinah, diparingi putra putri solih solihah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng bojo kula. Pantesan sing rawuh niki lagi mentelengi kula, jebule jenengan ki penasaran karo pengantin anyar, Bu ya. Dumateng bojo kula perdana kula ceramah ditemani suami. Niki Pak Susyanto, Bu Sri Hartini, harusnya hajat kemarin tanggal 25 April 2024. Tapi kaleres dalam wonten hajat nggih pun menika payu rabi. Sehingga beliau Pak Susyanto kali Bu Sri Hartini kersa mundur wekdale dados sak menika nembe kaleksanan. Niki adalah kebijaksanaan dari Pak Susyanto, Ibu Sri Hartini, amargi beliau ngendikaaken aku wis mana maring Cilacap ya aja diundur aja digagalna, senajan mumpuni payu rabi aku kersa ngenteni. Mulane atas buah kesabaran Pak Susyanto karo Bu Sri Hartini, kula ngensel jadwal ora ngapusi kacek dina iki mangkat karo suami. Matur manun sangat Pak Susyanto, Ibu Sri Hartini sakeluargi, sehingga dinten menika adalah perdana kula ceramah ditemani kali suami kula, Bu. Wonten tunon deling-eling niku. Kalau pertama kali dadi jujur mang kula mandan grogi deg-degan pating keranyas. Selamat dinten iki rasane pating kerembut. Sing pating kerembut bun-bunane. Merga niki kula ditemani kali kanca garwa kula panjenenganipun Mas Fitroh Nur Muhammad Hasan saking Temanggung, dados aku saiki dadi wong Temanggung bututu Cilacap maning. Bojo kula ingkang kawula cadhong barokah doanipun, barokah ilmunipun ingkang tansah kula hormati. Abil akhos dumateng sedaya keluarga besar Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Kelurahan Tunon. Abil akhos dumateng pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula banggaaken, garfa garda fatayat ingkang kula hormati, mboten supe Ibnu IPPNU Gikarang Taruna Ikatan Remaja Remaja Masjid Mosok Abil akhos dumateng jamaah Simtuduror ingkang tansah kula banggaaken, keluarga besar Bapak Susyanto, Ibu Sri Hartini ingkang kula hormati, lan sedaya warga masyarakat wonten ing Tunon ingkang dereng hadir wonten menika majelis ingkang jumeneng ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing langgang gliasa, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune.